pindaing Sriatwaja pengantin putri yen Cinandra kurang candra luwih warna. Ngene. Prapta madyan ing sasana wiwaha. Kagiat kang pindho sitresmi lenggih sekaring pawiwahan. Ngawunianipun tamu kakung semawon putri wis kebah hambalaban. Hangebeki jroning pawiwahan kadhi handoyong-doyong pancak suci pandhapi agung. Mewah bali winang marmo tumandu ing raos ingkang tumanem ing kalbu iyayah nobong jroning wadaya kelem karo ban ing memanis tubuh tanpa cinitra ing ukara. Tanggaping sasmita pangembaning Sriatwaja pengantin putri nunggih panjenenganipun Ibu Sulistyawati Arsa pratitisaken lenggahipun pengantin putri ing sasana rinenggo. Pamrang tulaksitaning adi cara wis kinantam kata wis lenggah nggono laras pinanganten putri ing sasana rinenggo. Sinanding patah sakembaran ingkang tansah samekta ing ati sawega ing dhiri. Ingkang menika gending kasidhek sawetawis kalajengaken adicara candhangipun.